Ya, ya nduk, anakku bocah ayu, anakku bocah bagus. Tak tampa bektimu marang tuwa ya, Nggir. Gage-gage kebat tanpa ana pangestune bapak saha ibumu. Mung welingi wong tuwa. Eling-elingen ya, Nggir. Yen sira landhep aja demen matoni. Yen sira banter aja demen bisiki. Wong urip mono kanggonan lali, ning aja nganti lena ya, Nggir. Inggih Rama. Inggih Bapak. Anakku bocah ayu. Endah Sari. Bapak karo ibumu wis ngunduri tuwa. Para tamu, temanten sekalian, saestu wonten siang kalenggahan sampun kawisuda dados raja sedina ratu sedalu. Kanthi makaten pangajaping sedya badhe sumungkem mring pepadaning Rama lan Ibu. Minangka pratandha sumungkemipun temanten dumateng Rama lan Ibu kabiwalda ungeling ketawang pamuji. Ana kodrat kang kena winiradat saking jangka jangkaning jagat. Ngongak dateng kitab suci Al-Qur'an surat Al-Isra aratipun 13 sekawan likur. Wonten ing ngriku Gusti dawuh supados bekti lan ngajeni dumateng ibu saha ramanipun pramila dipun wontenaken eden-eden sungkem penganten. Nalika semana penganten jalu anganti ingkang garwa tata-tata mandhap saking taratak rambat Sidihinggil Binaturata sampar telu kabyantara sumengkem mring pepadaning Rama lan Ibu. Yayah konjeming Bantala saknalika ndeprok kanthi nangis sesenggukan sepisan nyuwun pangapunten awit sedaya dosa saha lepatipun. Kaping kalih nyuwun pangestu muga anggenipun badhe pepancatan angrakit baita tresna lelomban wonten madyaning bebrayan agung. Mapan wis dadi kodrating jagat pepastening Hyang Mahadil
sadengah titah kang gumelar wonten ngarsa pada puniki namung ngundi wahyuning judhu lan kodrate dewi-dewi. Nalika semono atmaja panganten sumungkem mring jengku ibu saha ramanipun mekaten wanudas wanananing pangandikan. Ibu Rama, kula nyuwun pangapunten awit sedaya dosa saha lepat kula. Wontene kula dereng saged ngaturi menapa-menapa. Namung kula dongaaken mugi Ibu Dalasan Rama pinaringan sehat tutuk kanggenipun nenggani putra wayang. Ya nduk anakku bocah ayu, anakku bocah bagus. Tak tampa bektimu marang tuwa ya nggih. Gage-gage kebat tanpa ana pangestune bapak saha ibumu. Mung welingi wong tuwa. Eling-elingen ya nggih. Yen sira landhep aja demen matoni. Yen sira banter aja demen bisiki. Wong urip mono kanggonan lali ning aja nganti lena ya nggih. Inggih Rama. Inggih Bapak. Anakku bocah ayu. Endah Sari. Bapak karo ibumu wis ngunduri tuwa. Aku sok ben melu kowe ya, Nduk. Omah iki nggo nono karo bojomu. Bapak karo mbokmu tak trimo gawe emcek simpir ning mburi omah kono. Bapak karo ibumu wis rumangsa marem. Nyawang anggonmu bebrayan. Padha rukun. Inggih Bapak. Inggih Ibu. Wis ngadeka nggih ngadeka. Sumedhot penggalih Bapak. Dungane Bapak lan Ibu muga-muga entukmu bebrayan tansah pinayungan marang Gusti kang ngakarya jagat saged langgeng ya nggih. Inggih Bapak. Inggih Ibu, matur nuwun.
Para tamu kakung dalasan putri ingkang maha pekbudi darma Rurus Raharjo lampahing tata cara upacara sungkeman sungkemipun putra temanten sarempit dumateng pepadaning Rama lan Ibu. Nggih nyuwun pangapunten pambyawara nggih brebes tenan. Mula adicara mantenan niku sing paling sakral nggih ngeten niki. Mula nek golek pambyawara nggih ampun sak-sake niki. Nggih ngapunten. Namung sendhon kewala.